Vlog kedua kita makan bubur ayam di atas. Ih lucu banget ya sih guys loh. Lucu banget. Iya, makasih, aku memang lucu. Jadi ini aku pengen bubur ayam guys, karena yo kalian roh dewe kan wong nek pilek kan rasane yo. Pengen. Apa? Angkat-angkat galon nih ibu. Jadi ini kita lihat dulu isinya apa saja. Oh sama guys. Oh enek ayam. Memang bungkusnya yang di mau? Loro. Tilboane sama lagi oh nego-nego. Ya, Terus ini seperti ini. Kalian tim bubuk diaduk apa tim Diaduk, diaduk only yo? diaduk. Oke, jadi karena kita bubur diaduk only, jadi ya diaduk, berarti ya diaduk. Maaf ya, tim bubur nggak diaduk. sorry banget nih. Kita tidak seperti dirimu. Gurih. Kamu mau ini? Apa? Aku mau senggur. Mas tak ini. Berbagi berarti. Ini telur ayam, ini telur buyur. Mau pakainya sambel. Telur ini apa? Ini telur buyur tapi kan. Ya. Telur ayam. Oh iya, sih pula buyur. Saya kira kita kalau. Nah, aku bubur ayam. Enggak tambah kecap. Nggih. Telur ayam juga. Enggak, tapi rada angin. Oh, telur ayam. Ya. Enggak, aku mau itu. Apa? Terus bun. Minumnya? Wow. Minumnya aja dong. Satu berdua. Wah, ya kak. 2. Tutup. Sama-sama. Sama-sama. Tuh, ini gue enak. Kali porsi dengan nasi. Bubur. Toto. Kali porsi dengan nasi. Pinten? Bye-bye. Oke guys, sudah sampai rumah. Dan ini Bunda mau mencoba stika baru. Ayo coba dah. Iki hasilnya kan dari siang sih dia sama persis. Enggak, Podo itu cuma beda warna. Lagi mau mbok sing kedonyan. Sing anyar kayak omah. Mau sing elek kejalan anak. Gak apa-apa, gak masalah. Dan ukuran soalnya anak kulit yang mau dipakai. Tapi ini masih yang kok ulang-ulang lah USB gak apa sing wis juga. Terus kayak sing ngene dia mang. Kuwi pesenannya pokoknya kambingnya duwi. Oh ini tadi dapat bubur guys dari Mbak ini. dari Mbak Hani untuk bayi. Terima kasih Mbak Hani. Tapi kan ngangkut di Ya Allah, pengen mikir banget HP anyar. Tapi HP kawak yo. Soalnya kene wis kakean HP. Iya, Mas. Jadi nyawangnya yo kayak HP nih kawak ngono. Mas kan soalnya kan ya warnanya ya hitam mana ya. Darling. Cuma jaluk sabun cuci. Terus Ada ya? ini. Terus Beda nah. Apa? Warnane. Iya, itu. Masuk perasaane. Kan kuwi kowe. iki mbiyen ya Bunda iki untuk kado sih setrika iki. Kado sapa? Wah, kan?
Aku sih kok. Masa aku? Tapi zaman biyen gak 180 lho. Wah, 200 ya. Aku tuku ning gone kae. Sama kan tuku Magicom Nah, itu kan ini. ning gone Cepu. Karena dicepu sama Mbak Diana murahnya Mbak Diana. Oh, Cepu akan badi wah. Ben. Mbak Diana ini langsung kayak kopi sate untuk grosir deh, jadi dia kenalannya grosir. iki anu ya, nek mbok matno iki mengkak. Tahu jiblok Rah dhewe barange, guys. Iki masih biasanya guys ya, omahe dadi sepi ngono, guys. Terus biasanya iki kayak aku ki akan turu kene ya rong dino. Kayak aku ki turu ki kok ngenteni. Dius mulai gusi. Aku yo ngono kayak aku semula bro ngejeni mono. Aku ngono, bahkan aku sempat ndelok WA yo. Aku sampe nge-WA dekne. Kok udah mulai aku yo ngono. Tapi terus oh iya. Tapi dia lagi beberapa hari di sana ki mungkin murid lah. Oh ternyata ki urip ki nggak sesimpel yang dia bayangkan, yang cuma nongkrong ngopi dan apa ya? Jaluk sangu. Jaluk sangu mulai bunda lesu bunda. Itu tidak sesimpel itu. Kehidupan itu akan dimulai setelah jauh dari orang tua. So merasa ya Allah ternyata ini yo, ternyata gini ya, ternyata gitu ya. Kak ngono, makanya gue nikmatilah ambek awal mbokmu walaupun digremeng iki, tapi masa-masa itu akan kamu rindukan ngono lho. Tenang gue gak bidui, aku sudah mengalami dulu Mas kalau awal wong tua. Kadang ini memang pendapat kita tidak sama dengan orang tua karena orang tua kita itu tidak orang anyar sama dengan kalian. Jadi kadang orang tua itu menerapkan sing dia iki diperlakukan wong tuane piye gak ngono lho. Tapi kan apa itu demi kebaikan. Cuma kadang anak saat ini gak iso nampa. Oh ngene iki terlalu kuno, terlalu kuda, terlalu apa jenenge piye yo? Apa sih kolot? Tapi ki kenyataannya ki malah lebih baik wong kolot daripada wong sing ngabeno anake sing gak karuan. Wong nek irunge gedhi ki ajan kolot. Bolongan irunge ki sak jempolan ki kolot. Wah, setting ya. Dengising. Kok sik ora oleh ngisingan. Kuwi mindset. Kodok sik. Goblok iki. Stres di sana. Ya Allah Gusti Allah iki hari ini kita packing dulu. Iki mending wa ayah, Bro. Jadi iki baju panjang. perjalanan kan baju panjang soalnya kan panas ya guys. Iki walau panas sih tenan iki ngantek rasane ning moto iki kudu merem ae. Asli aku ngantuk cah wetengku soalnya rasanya wis pek. Cah iki elake ngono nek warak terus ngantuk lho Rene. Iya. Dan aku dek bengi aku kan gak iso turu ya. Aku jane Mbok gak iso turu. Sing gak iso turu ki bunda. Bunda lo jam ya Allah jam 11 ki oke wis turu wis ngorok tekan ndi ya. Aku kan gak iso turu ngantek jam 12 tok sinjene setengah sijinan lah. Aku gak iso turu. Tapi terus setelah itu bunda sing gak iso turu wah. alhamdulillah. Iya, aku turu. Iki melek. Apa bunda ki kudune nek wong sing melek nunggoni dah. Nek aku melek turune kayak tuanek no guys. Sedangkan nek aku turu sing isuke aku lagi melek sing disambati ngeluh sing ngene sing ana perkara gak iso turu. Padahal yo perasaan dek bengi pas aku cek melek yo turu tanek. Gak turu apa dek kan. Sampai jam piro-piro aku roh. Sampai aku ngingo kan ada motor gak di luar kuwi tak ingo. Mas iki sik kurang ngono lho. Mencune motor wong kan juga enak sampai hilang. Hilang. Guys yo iki ben bunda nyetrika sik engko bakal dilanjut neh. Lah kambine Mas gak wis trika sik. Iya kuwi yo. Yo wis iki bunda ben nyetrika sik guys. Engko nek packing engko langsung tak lanjut neh. Apa? Wong ngamen ngisingan mbok sinani. Dari bunda saya ngisin sedina pira? Pindho. Mana paten? Minimal bos 6 kali. Pindho ya iso. Kalau bolongan irungnya gede timbang Silite sing gede. ayo. Hei, aku totek. Ini kan yang ngomong hirup udara. Malah lancar iki udara aku masuk ke dalam apa paru-paru. Kowe ngisi pira? Kayak tau ngisi ya kowe? Aku gak tau itu kok. Sorry. Oh, kira tau ngisi ngono kok kegelen kok. Lele. Kok wong iki lancar plah. Iki gak lode tapi lancar.
setiap bar mangan ditokno. Dokternya muni ya, normal kuwi 2 kali sehari. Loh, aku normal berarti. Kok gak normal ya? Aku sehari sekali. Berarti gak normal. Normal. Kok nyapa ya wong aku aja kudu ngising masa tak Aja empet. lodot. Tapuk genggo malahan. Kok iso? Wes, Ndak telepona. Penak yo duwe ibu bapak sing gemati mbek anake. jadi topik dah. Tak beli dah topik jangan dah. Loh, saya kita kok ipah yo. Terus orang penak piye? Dipakai lho, kok yo. Gak nek gunane kabeh, sumpah. Duwe Pak akeh nek gunane kecuali Pak akeh. Pak duwe oke. Pak duwe sing Pak sitoke oke. Pak aku ape ngene oke. Oke, kan gini. Sudah sih. Wong Pakku dhewe malah. Ya sudahlah. Memang takdirku sudah menjadi wanita mandiri. Kepengen dak apa le? Pikiranmu kotor tentang aku ancen. Ora aja langsung otomatis nang kuping kuwi soalnya sing mbok sebutno ki terkadang ki ya kuwi. Kok iso? Ayo wis oke. Kurang ngopon nek. Aku terasa kowe. Pilihan. Wis ben sik kuwi anu apa kasaki kene. Oke, meneh kok sakit. Sing Pak mbok HP kaos kakian terus dhek kan. Ora Jangan aja kaos kaki telundang ngono iki. Sing Pak kan wis sampe pira lah sampe telu, soalnya kono kan sama. iki pos reksona iki wis apa? Bene dhewe. Kita kayak gini ya, jadi masih lebih enak daripada tanpa ngubah siji ngono kan ya apa. Kuwi terus ke satu nih. Ancen cah kos kan enak kuwi. Enak sing renengan daripada sing penetan sing waki-waki ngono Yo kuwi. kan bisa. Koyo Malah gak mudeng ndek ning ko. Wong bocah lagi belajaran training kos dik. training. Bocah sing awale ndah. Ndah. Ndah kambiku saya tanggul lho ndah. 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 Ndah sangu ndah. Kayak enek ndah sing paling cilik yo kuwi. Kenapa penting kan? Kayak enek. Ndah. Sangu ndah. Anu, apa? Katan-katan ini. Hmm. Kok Potongan kuku. Oh, ning kono. Kuwi ning kono goleki aja. potongan kuku terus apa emang? Jadi kan sandal, sandalin di mang sebut cuci mang. Sendal apa? Sandal Ijo kuwi. Kuwi dia dah. Mbak Repa tak kok iya potongan kukunya nih. Ndek tak kayak kono iki wae. Tangannya lho kene. Iya iki kotakane iki. Kurang. Lah iki apa kotakane? Mripat. Ora tau gelem goleki. Sabun mandi, sampo, sabun cuci, pewangi wis Kuwi tawak sih. Iki yo sing anyar. Tapi kayak enek serok-serokane. Setrika, HP. Iki kene. Terus setrikanya bikin di coba. Piye? Coba ya. Bisa sih. Bukno ah. Bukno piye? Bukno ngene. Matundung ya kan. Ngene kan matundung padha. Guys, HP-ne Saya tak tahu ini. sumpah kameranya apik guys nek gak percaya kalian. Oh, delok. Apik Rasa merat-merat kayak ulo pusi gitu. Bagus. Ku doakan semoga rezekimu lancar ya Wah, ben iso tuku iPhone Amin. 19 Pro. Amin. Urung launching iki, Wah. Tak launching no dewi. Jadi Eger. desainer ya. Eger iki dipaksa gak apa-apa nek Eger. Gak itu gak dipaksa kok. Memang tapi karena dia ngejumbo. Nyah iki paket Dekne. Oh iya. Sing nyepang ki enggak usah. Iki lho. Kita enggak usah sasang beda sih. Benda. Parfum desen endi, Mang? Iki apa? Paketnya sing lagi ketok.
Jadi Kingko bapak iki ape ngentero motor ambek ngentero iki guys. Karena ning kono dene wirawiri mbek Grab ki jare iki luwih hemat apa jenenge? Numpak motor dhewe. Mangane kuwi dekne ape njaluk baca ayam kuwi buat pincangnya ayam. Kuwi gorene kuwi lebokno ning kamare Mas. Iki ning agen koyo apa? Kon iki dadi Mila jujugane enak. Iki kan HP-ne engko kon nggawa bapak. Nah, HP-ne taruh sini. ojo sirene banyu. HP anyar. Kuwi pancene dikek mengguri wae. Kosok gawakno yo. Soalnya nek momo dekne emang wis menetap, wis mudah wis roh kose lokasine ning ndi, engko kene lagi ke sana meniliinya pakai nggowo ngonoan. Kongkon golek sing yo rada strategis, terus higienis, sing banyune orang garai kurap, kadas dan gudeg. Terus itu kita menuju ke depan. Ki anake Bunda wis satu merantau, guys, si satu ini. Oh, kan wis ngono. Wis ngono penggaweane. Gila. Kuwi terus mari ngono tahun-tahun kasu nyusul lah ndak yo. Gak gawe neh. Aku pabrik tak tutup, tak bundeli rapat, aku ape menikmati hidup nek anak-anakku wis uro sukses kabeh, aku ya ape wong loroan. Nek pengen ning ndi aku. Wow. Pokoknya aku pengen menikmati hidup tuaku itu dengan bahagia, Masya dengan Allah. sehat, dengan Masya ceria. Allah. Terus maksudnya ki duit melimpah. Amin. Turah-turah iso Amin. lunga Mekah, Amin. Madinah, Amin. Pokoknya ki dongaku ngono tok saiki mentas Amin. anak dhisik terus ane Amin. menikmati hari tua. Jadi ki beban hidupnya maksudnya kayak wis tak antarno ning oke guys kudu ngene tak antarno ngene maksudnya tak toto lah. Engko nek Rungokno kowe kuwi. Kowe ditoto mbek wong tuwa om. Bayangno ning njaba kono akeh anak sing rung ditoto mbek wong tuwae. Rungokno. Golek dalan dhewe, golek uripe dhewe, golek sandang pangan dhewe tanpa diarahkan orang tua. maksudku ki ngono sing wong tua iki maksudnya gini loh ya. Aku mau Orang mbek tua itu sampe. impiannya anaknya harus melebihi dari orang tua itu sendiri. Kalau mbiyen Bunda cita-citanya masih jadi pegawai tidak tersampaikan ya wis lah gak apa-apa. Tapi insya Allah anak-anakku sebenarnya tak dadekno pegawai kabeh supaya ki duwe cekelan dhewe di kemudian harinya nanti walaupun dia itu punya suami sing miliarder ABCD tapi nek ndek ndek pegangan dhewe iku lain. Rungokno kuwi. Kan ditoto mbek wong tuwa om. Rungokno. Mbak, please aku wes. Aku saben dina wis ngrungokno kuwi ya. Oh, bersyukur kayak bersyukur kowe ditugoni wong tuwa. Bayangno kayak aku saben dina ngrungokno ngono kuwi. Kowe koyo ngantok irung gede kowe. Kowe ngarep ngomong mama. Mama dino iki entuk pesenan saka Mbak Indah 30 porsi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri gak apa-apa Mas. Yuk. Kayak apa nih, Wah? Masa enggak aku sih tapi. Iya. Tolong ya. Mah. Nulungi aku mah. Berarti soalnya aku susah gak bakal mbak tulungi. Oh, kayak nyauri nang jero cangkem. Nyauri yo gak kowe? Iya. Iya, tak dulu kita tanteng. Emang sok emak apa aku yo. Iya, tak tolongin. Wah, Mbak Repa lagi. Jatuh, bangun sendiri gak ditolongi, angkat tak tolongi mbak. Kan jatuh bangun. Aku tiba dasar. Konsepnya beda. Jatuh bangun. Ah, mengarep. Mah. Sama sepak sisan dah. Sepak ayam. Sumpah kaya. Itu kan cukup lemah guys. Guys, ini juga terima kasih kasih apa bubur. Oh sini tadi parcel tadi. Guys, mau balik lagi. Karena aku ditinggal di WA.
Jahat ancen, apa enak sing sayang mbek aku iki. Ditinggal aku. Mangko dikongkon ngenteni, tapi giliran aku ditinggal. Ancen jahat. Jahat.